Damit kang sinengku ana dusun kang katon subur, sedaya warga sumarah mring Gusti ingkang sami dipun suwun. Mugi manggiya raharja. Jalan buat mulai jebol. Kita pinten mana? Pinten saksi malah kan bisa kuning gitu. Nggih, meh poso. Nggih, recep. Panen malih nggih. Tembus. Nggih. Wah, ya iso ambo banget e. Sebenarnya niku dilongi aku. Kang rapat sama saya kalau kita orang aja. Nggih. Iki rumen gitu sih dengan proses begini kan dengan apa? Pertama bapak nu tabas. Nggih. Zaman niku Garuda tadi Selawe. Sewu. Bahasa Jawa betul kapai zaman Jawi bapak. Garuda. Iya. Pak Garuda, nek pesawat terus hebat pian iki. Kapalan apa kata lewu. Nggih, kapal laut. Terus gue kapal laut. Bapak tuh hari ini sering jauh ya. Nggih. Kalau panen ada kadung ngatur ya biar bapak. Kalau tanam sawit nih ini. Sing teng rasa besar. Nggih. Tapi umur bapak kita Gitu. Nggih. saya Pak Rongeta lah. Terus sing bapak apa jenengan nggih? Nggih. Mbah Wir nggih. Nggih. Tong mriko mboten ngantos tuwek tong mriko. Terus mboten nggih betul kalau kita wangsul mriko. Terus mboten perlu tapi kok gak tong beliau niku mboten niku. Nggih. Jangko niku. Nggih. Pas kalau di kampung kan pertumbuhannya beto. Wuju mari. Pas ngene kira Oh, nggih. ya kan pun kantor seminggu kalau mupuk. Mumpung
toyone mboten usah anu nggih mboten ditambahi toyo malih. Mangke lampun mantun kantos minggu pinta. Cuma iki kanyone Pak Guru. Lampun ada yang dalan iki. Nggih. Nah, ini kalau dulu mulai kan pun tinggal biak mulai ini. Nggih. Nggih. Anu wonten sing napa sing dhuwur kali wonten sing Nggih ngoten niku pantun niku Guru. oh Tapi ngoten nggih sami mawon kuwi. bareng malah nggih. Nggih. Padahal iki pantun pertanian. Hmm. Lah pertanian ndak mendete nggih teng petani ngeten iki. Lah nggih. Ngerti ambek. Sami mawon. Kayak kaitane biyen arep buane percaya wae. Lah nggih. Dan kok kalau winginane sing tahun pinten niku? Damel biyen tentang griya niku pinten? Pada pinten ton 15 ton biyen niku. Damel bebek tok. Nggih. Terus kirim teng kelompok pundi-pundi niku kula kirim kan PPL ini. Nggih. Kali Sumar niku nggih. Di Muara mriku. Muara ini lho kelompok satu dek namanya sekawan sawah di ta iki ngoten kula. Muara yo kakek. Muara pun di muara asam-asam muara kintab. Sembarangan. Wis barangan oh nggih. Iki lho Pak Guru kan. Barongane kadang nggih, barongane. Anake kerep. Ayam lah yang yo. Oh, nggih Pak. Saetar ampun. Ayam. Ampun saetar duwe petang gedhok sik Nggih. sampeyan ing mawon pun. Nggih, katene iki lho kawan gedhok ngeten iki. Lah nggih. Biar-biar ngeten iki. Ah, niku pun ayam ana tiyang lek Jawa. nggih. Lan ngontokaken 3 ton apa Pak Guru? Nggih. Teng Jawi niku. Lah nggih. Lho tanah kan tanah Tanah apik, tanah Gunung Merapi ra kan anune kan. tanah humus akeh Nggih. Bubuke mboten pati anu. Nggih. Teng Jawa ya gede anu akeh. Mboten Ini lho Pak Guru teng mriki. nggih. Pati ngoten 5 kintal, 5 kintal, sak kintal, 5 kintal nawakaken kuwase niku. Nggih. Makane kula sanjang-sanjang teng Jawa kula wadul bener. Nggih. Lah, mosok lah tengah kintal ndak ono sing nuku. Kadang ya ndak ono ngono. Di toko iku ngoten kula. Sare wis ana sing wong tanine wis duwe dhewe kabeh. Nggih. Lah apa ndono itu kubur aja ndak ono to sing anu. Sing tuku paling ya golongan pegawe ngoten kula. Lah pegawe ndak nandur kadang ya ono sing tani sing di sawah ngoten kula. Sawah ya tuku ae. Awal belum mboten nyemprot blas. Blas iki. Nggih. Biasa ada penyakit soalnya niki kan Jawa ini kan kirang. Nggih. Nggih namung pas bulan ini kira kena Jawa sing anu. Nggih sing kerep nggih. Nggih. Kira kena pun pinten minggu niki lah. Nggih. Nggih tengah bulanan lautan sing baca kan. Nggih nggih. Saya kan boten. Biasa lho Pak Guru ngaten pun. Kowe godhonge pun ngaten daten. Nggih. Kira kena pulang. Kurang lur nggih. Nggih. Apik. Bijine malah kan ketinggal. Nggih, kuning-kuning ngoten. Oh iya.